Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, piye kabar dino iki? Mugi-mugi sehat kabeh ya. Dino iki wayahe sinau ulangan loro. Dolanan ing lingkunganku. Sadurunge sinau, ayo maca bismillah bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Dino iki adewe sinau bab nulis tembung, nulis ukara, lan nulis jejeg sinambung. Nulis tembung yaiku padha karo menulis kata. Dalam bahasa Indonesia pasti ada pelajaran menulis kata. Kalau bahasa Jawa nulis tembung, tulodo utawa contoh. Sing pertama wonten kata sabar. Kata sabar ayo dipisah manut suku katane. Sabar yang dipisah manut suku katane yaiku dadi sa lan bar. Lek sampun manut suku katane, saiki manut huruf E. Sabar lek dipisah manut huruf E yaiku S A P A R. Ayo saiki disambung manut suku katane yaiku sa kali bar. Nggih, sampun nggih tulodane kata sabar. Gampang toh? Selanjutnya nomor kali nulis ukara. Kalau bahasa Indonesia menulis kalimat. Pasti bocah-bocah sampun saged nggih menulis kalimat. Tulodane yaiku utawa contoh. Rini kelas loro. Tulodane Rini kelas loro iki wonten 3 kata yaiku Rini kelas loro. Nggih, lek sampun ayo dipisah manut suku katane. Rini yang dipisah manut suku katane yaiku ri lan ni. Kelas yang dipisah manut suku katane dadi kelas. Nah, sakniki tembung loro. Loro yang dipisah manut suku katane dadi lo ro. Nah, nek sampun ayo dipisah manut huruf V. Dadi R I N I. Sakniki kelas. Tembung kelas dipisah manut huruf V yaiku K E L A S. Sakniki loro. Tembung loro yang dipisah manut huruf V yaiku L O R lan O. Ngoten nggih cara nulis ukara ing basa Jawa. Sing ketelu yaiku nulis jejeg sinambung.
padha karo menulis tegak bersambung. Menulis tegak bersambung. Di sini ada contoh tulisan menulis tegak bersambung. Niki dipirsani nggih contone nulis jejeg sinambung. Iki ustazah kei contoh tulodone nulis tegak bersambung. Sing kesiji, aku bisa menulis. Sing keloro, aku anak yang rajin. Paham nggih bocah-bocah? Supaya luwih paham maneh tugase bocah-bocah dina iki nulis jejeg sinambung. Tugase mangke ditulis ning buku alus lan dikirimkan ke WA Ustazah Cynthia.